wong ki dorene kabeh ngono. Ha iya. Rame-rame nonton jaket. Heeh. Iki jelek apa gendhe? Endi? Ompo kok cilik iki ngono lho. Gendhe nek iki. Heeh, nek gedhe iki apa, Pak? Gedhe kan celeng. Gendhe. Aku nek ora asing-asing tenan doyak apa dhewe balungan. Ha iya. Sorokot bisa Thank you.
turaga bodho Thank you.
mondok manggon ngarep omahku. Yen ro aku dhewe iku yang ngguyu. Yen dhewe ngerti aku namatke carane mlaku sasati gawe gawe. Kira-kira umure seket itu wis padha karo yo swati ibu. Aku kurang ngerti apa karo se sabun sore aku dikirim rapi. Suwe-suwe atiku soyo munda bingung putu-putu ga pengen yang umai. Tolong dibantu ya, ayo. Terima kasih. Matur nuwun. Bu, ya. Yes. Iya. Saya posisi
sing ono kolomo saiki was malen dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu ning apa kowe lali karo aku
Pacan nore tuwo disenono tone pare pilih lepas nyuwun ngapura wis setoyo ingkang mirsani. Kita, oh, Ali, Ali, yo, oh ya, yo,